Ngarep ma'am, mojo bismillah, sak bibaripun ma'am, ucap alhamdulillah. Alhamdulillah, disawer bapak e berkumisi. Panjek aku gendang lali. Mulane didik anak ayo belajar sing genah, ana paribasan anak polah bapa kepradian. Didik anak ngono dulur iku sing penting. Pitulas rakaat isa subuh duhur lan maghrib. Amersane kesenian kita Andika Jaya kang paring nama sugeng dedaran pak nggih. Andika Jaya dolor kesenian kita uri-uri kabudayan aja ayo tinggalane nenek moyang kita mulai dijaga ben ora ilang mos pro ya yo dong banget
Loyo tansah tresno mring sliramu ya diejeng. Pancen iki isih dadi lakon. Ninggalno sliramu. Sakno sabar ya. Ora bisa pisah marang sliraku ya wong ayu. Moga ngajak nganti slirane gagalo. Aja gawe kelotok kang Mas. Thank you.
iki gending jola-jeli kantine kreasi yang ngene ibune ramanut gandane nyeng apa bapakne kepriye carane cengkoke sing luwes swara sing kandhes ya iki jalarane ilakane ngati iki apa saja iku rame-rame jebul jejoge tan bebarengan sakancane ono sing ngendang lan mane ono sing idung kanggo ngilangake rasa susah karo bingung ya padha joget awan bengi nganti esuk bokonge digoyang kanggo senenge senyawa ngrasakake iramane